Mas, permintaan lagu sambel kemangi. Ya, nek biasanya sing luget-luget kowe mau lak ya mundune ta. Saiki beda, saiki sing kudu goyangke layahe. Oh ngoten. Ditampa nok iki diparingi karo Juragan Pasir. Nggih, matur nuwun Juragan. Sing duwe galiansi, matur nuwun. Hah? Dina iki rawuh barokah nggih Pak Dek. Juragan-juragan sayur, lombok, cabe, kubis sak wernane. Wah, iki malah Juragan Pasir ya rawuh. Sambel kemangi. Yani, monggo.
Setunggal pamundutan wonten sambel kemangi. Saya gayeng. Saya gayeng. Iki pamundutan lagon wis diaturake, matur nuwun kang ngersakaken lagon ki mau. Aja lenggah dhisik. Mergo ana sing pengin duet karo Mbak Yani. Pak Budi ora sak kesuwen kene. Monggo Pak Budi. Timbang ngalamun dibuktekake. Monggo pinarak kene. Jare lagune lamunan. Lah ya lagune lamunan. Ya, iki pengen duet karo jenengan jarine. Wah, Mas, aku yo wis ditawani ngono. Pinarak mriki tok Pak Budi. Wis ya, ning aja kaget. Engko nek mau kan dompete sing metu genine. Nggih. Engko rikmanipun. Oh nggih. Bul. Ah ya. Rambut geni lho, sing paling sekti. Sing bebayane ibu. Ya. Monggo. Monggo kalian Pak Budi menika. Pindho samudra pasangkang tanpa wangenan tresnomu ming sliraku sayang cahayane bulan kang sumunar ambyoring tawang yakti sliramu kang dadi lamunan. Ini suasana kades Geri Mahesa. Asik.
mantep. Atur nuwun. Wah, atur nuwun Pak Budi. Piantun kene nek babagan kon nyanyi, kon joget kene pancen papan panggonane. Dadi nek nyanyi barang ngono wis biasa. Nggih, matur nuwun. Joget ngono wah biasane kanca-kanca sinoman kabeh nek kon joget iso kabeh. Apa nggih Pak Dik? Lah pancen nek saben taun ya ana dah iki biasane sing nderekake. Nggih, mbok gendhet nggih. Lah iki kanca-kanca sinoman sanget dipanggil menika pangapunten bagianipun RT 7 kasuwun siap-siap. Wah, ya ngoten. Iki ugi saking Pencil Lamuk menika rawuhipun. Lah, monggo takon nyanyi kok malah jem pripun? Sehat. Badhe teng pundi? Oh ngaten, monggo dikersakake pasugatanipun inggih. Mbak Yu, monggo pasugatanipun nggih. Wangsul malih kala nembe kali lelagon Kaporo Lamunan ya dueti karo Pak Budi sing rek manipun panjang. Ing kalodang wekdal menika tartamtu nderek ngregengaken saking Candu Irama sinengkuyung kalian Rudi Profesional Audio ugi turut mengabadikan Multi Jaya Video Shooting. Tentunya kali ini live streaming bersama Multi Jaya Video Shooting. Menika rawuh saking laladan kita Wonosobo sisih ki aja kidul tetep dibasake. Nduk, nok wati dadi asmara kene jumeneng. Ngaturaken kasugengan dulur-dulur saking Kali Kuning, matur nuwun. Ya, sugeng rawuh sehat sedaya. Mas Taufik dan kawan-kawan monggo. Wah, nggih. Menika ingkang juragan sepeda motor jenenge Mas Taufik. Lamun arsa hantuk jatuh krami den prayitna ing pamilih niku sing nom-nom diringokke den prayitna ing pamilih ira milih niku sing bener aja ora bener dipilih marai gering diimbangi nah ngono diimbangi nopon kakak aja watan aja milih wong ayu kaping pindho milih wong sugih kaping telu pangkat kerajaan
iku bisa larut keneng sambang sarawungan kabeh lut ing wicara kang manis maramande dan prayitno piye kadhawaken langgam candu irama aja monggo dipun aturaken.
ampun iki sing gagekke lho cok kangen ora petuk bocah-bocah ngono nggih kula ya cok kangen pengen napuki wah jan pancen ayo kangen ora tau akon mandang akon etok-etoke akon pas dhewe ora iso lah ya ngono matur nuwun sami-sami Mas wah iki mau kaya matur nuwun saya gayeng lagunipun wonten kelinci ucul sugeng rawuh Bapak Ibu sugeng sonten sugeng pinarak lenggeh saking keluarga Bapak Widayat dalah Ibu ngaturaken agunging panuwun awit rawuhipun lan donga pangestunipun monggo sugeng lenggah sugeng rahapi pasugatan ingkang sampun kasamaptaken sinambi midhangetaken lagon saking kula negeri kanca candu irama Mbak Sulas Aso Lore Setyawati garwanipun Kakang Yayi Pada limbrangkang ayo lagune apa Kusumaning Ati Kusumaning Ati ayo monggo candu irama dipun aturaken satunggal lagon katur Bapak Ibu para tamu ing rikala dangan menika sampun kepareng rawuh matur nuwun sepisan malih saking keluarga Bapak Widayat sarimbit garwa gotrah keluarga ngaturaken agunging panuwun namung derek dedonga mugi rawuh panjenengan kareken kacatet satunggaling amal ibadah ingkang soleh lan pikantuk lintu ingkang matikel-tikel semoga
kusumaning ati sampun katur Dik. Matur nuwun. Kanca-kanca Mas Aman, jos nggih nika juragan-juragan sayur ingkang sampun rawuh matur nuwun. Wah nggih. Ugi keluarga saking Kalisuren menika sampun kepareng rawuh matur nuwun rawuhipun. Donga pangestunipun. Dalah Bapak Ibu para tamu ingkang boten saged kula sebat asma karim panjenengan setunggal moga setunggal. Kaling saking keluarga namung ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa winates. Nduk Yani, kene-kene. Alhamdulillah tasih semangat. Alhamdulillah tasih Pak De. Iki disapa iki kanca-kanca juragan-juragan sayur. Juragan sayur. Sing nganggo topi abang ke jenenge Mas Aman, biasane cok seneng paring bebungah karo kanca-kanca. Nggih niki saderenge ngaturaken sugeng rawuh. Lan niki ngaturaken sugeng ngangrabi pasugatan ingkang sampun sumadya. Niki Mas Aman dan rekan-rekan. Niki saking pundi Pak De? Pasar Sayur Kertek Wonosobo. Pasar Sayur Kertek. Nggih. Iki disugata rawuhipun para tamu minulya ing kalodhangan wektu dina iki. Satunggal lagon katuraken sarengan candu irama. Monggo.
Alhamdulillah Pak De. Lagune apa no? Bukit Berbunga. Bukit Berbunga iki Iya. mau digarap karo kanca-kanca muda. Nggih. Tak jak mrene. Pundi? Ya, iki ditawani dulur-dulur sing ning kene nok. Oke, Pak De. Nah, iki sedang siang aja nyanyi. Monggo. Ya duet. Oh nyanyine lenggahe mriki. Niki kira-kira lagune napa, Pak? Kersake lagu napa mawon? Ini kok edok-edok sik telepon nih Pak. Oh ya, mangken nggih. Rada sore sithik. Oh nggih niki lagune kinten-kinten napa, Pak? Oh. Napa? Ayo. Ayo. Lagu kudu teng mriki. Nggih, siap. Tak mapan riyen kula Pak De. Ya ya kenal. Wonten. Nggih lagune niki Kiter Sumilir. Kiter Sumilir. Ya wis ora apa-apa. Jane men sae senajan kon jenengan sing ngersakake, nek nang kono sing mirsane kan kabeh. Nggih. Ya iya, kok tak trimo rene meneh. Ngono ya. Ah, lah ya engko aja kuwatir kok rene meneh. Nggih. Mas Abang nyuwun palilahipun. Engko tak rene meneh ora apa-apa. Ya. Men kabeh padha mirsani Mbak Yani Octavia. Yo.
Matur nuwun kanca-kanca tambah mudah lan dimudahkan segala urusannya. Amin ya rabbal alamin. Tambah rezekine berkah barokah. Nggih amin. Pak Dini nggih wonten pamundutan. Apa kuwi? Turine lagune perceraian lara. Gawat nggih. Oh, sing ora gawat-gawat. Ingat aku Pak Dini. Nggih. Oh iya nyawiji. Oh sinten iki sing ajeng nyanyi? Monggo. Kula. Ah iya ora apa-apa. Borongan iki. Ya. Lagune apa, Nok? Niki Nyawiji. Nyawiji dadi siji. Nggih. Atol-alon diet alon-alon dipun aturaken wis ora tak tampa sik mbok angel ngene ngene Indonesia apa muji karine kaya ngono. Ora apa-apa. Ya diaturaken mengko pamundutan lakon setunggal mboko setunggal kagem Bapak Ibu para tamu ing kalodang wekdal menika tertentu saking keluarga Bapak Widayat dalah Ibu Mas Bambang dalah garwa ngaturaken agunging panuwun awit rawuhipun kanca-kanca para dulur-dulur Kang Mas Mbakyu ingkang sampun rawuh. Monggo dipun kersakaken pasugatanipun ingkang sampun kacawisaken. Inggih. Matur nuwun. Iki lagune apa, Mak? Nyawiji. Nyawiji niki borongan Pak De. Ditahan kono ora apa-apa. Nggih. Nek perlu tak kancani aku mrene sedirit aku bar ngancani rono meneh. Nggih. Ning lebari engko diselani bakul bakso karo bakul es krim. Ora apa-apa. Sak lagu sik kanggo kanca-kanca juragan-juragan sayur. Monggo sarengan Candu Irama. Kapan kowe iso tak duweni, kapan rokomu iso tak gegep saben wengi, gedhe impenku duka mas kapan sliramu iso ngerti. Mipel ke saben dino anane mondangan saya jatuh mong sira sing tak angen-angen nasib biarat langit lan bumi bakal tak berjuang nganti dadi siji. Pasrahno atimu ineno tresnamu bakal tak coba sakone niki sampun apa dene? Gantian sing pundi? Sing nika. Pak niki turene ning gantian jenengan nyawer.
menyambut tombo saya, Mas Aman dan kawan-kawan, Mas Sabar. Wah, Mbak Niem, Mbak Sayem, selamat sore semuanya. Ini juragan-juragan pasar sayur, pasar kertek sing rawuh, matur nuwun rawuhipun. Matur nuwun Pak D. Matur nuwun Yani. Ugi saking keluarga Bobo Widayat sarimbit Ibu namung ngaturaken agunging panuwun awit rawuh lan donga pangestunipun. Nok Wati jumeneng kene. Ya bagiane mbok mayar teman kalau malah lingguh wae. Kene-kene. Lah biasane kan kula kon keliling. Oh ngono. Iki gentenan wis ana tuyulane. Lah apa? Kene Nok. Iki disugata rawuhipun para tamu sing dina iki sampun kepareng rawuh. Oke, seneng kuyung kalian Rudi, profesional audio putra daerah Wonosari, turut mengabadikan bersama Multijaya Video Shooting di kesempatan siang hari ini. Kalian sound system di Rudi. Tak kira nyangga dosa.
yang iki mau angger ora ceki ora. Wah pancen iki ngaturaken kasugengan rawuhipun keluarga Pak Teguh niku saking Singosari Perbodo nggih monggo dipun ngersakaken pasugatanipun sami sehat Pak Teguh Ibu nggih alhamdulillah matur nuwun rawuhipun Mbak Sulas monggo jumeneng nggih iki tamune Pak Widayat saka esuk tekan sore banyu mili kaya dene ilining banyu sing ora ana pedote nduk kapara dina wingi sesuk isih sedina meneh niki katitik Mas Sayat niku kathah sedereke alhamdulillah kathah sing ndongaaken pancen isa kapara saking Kraton Singosari ugi sampun rawuh nggih sing rawuh Bapak Ibu Wangke menika kanca-kanca saking paguyuban Pasar Sayur, Pasar Induk Kertek kathahipun mekaten sedaya sami paring donga pangestu marang pinanganten. Mbak Eli lan Mas Supribadi. Nggih, dicaosaken lagune napa. Aja men saya jaket. Oh ora apa. Saben dina wis kaya dalang itu dalang kerusuhan mung ngalamun piye ngalamun mikirke napa Pak Den mikirake kanca-kanca menggali napa wah biyen cilik saiki ting beduduk gede-gede kaya ngono hangen marang harap urip bunga susah dilah kone apa teka lan pun atiku ra bisa bangono katresnanipun Kakang Yayi mesti Kang Mas monggo Sa
kaya merinding, Pak. Kene ngopo semang merinding? Kaya ana suarane loro. Ora apa-apa, aku jenengane kuwi mau koyo. Mergo penggawa. Nggih. Penggawan anu jangan daerah kono apa jenengan jangan kuwut. Jangan puut. Oh iya ya. Jangan umbut, jangan puut. Iya, ana to jenengan kene ya. Nggih. Sing jenenge jangan umbut lah ya. Nggih. Lah iya aku sing ora pati genahke kan. Sing ora pati genahke umbute ngon saya. Mas Oto, Pak Putri, matur nuwun menika juragan sayur. Wah, Pak Putri ugi. Wah, monggo dipun lajengaken. Tinelita bisa tresnanku kan Mas. Jangan diragukan lagi. Tresnane masuk pribadi 100% kanggone Mbak Eli. Nggih, kaya sabun mandi. Mengkono uga Mbak Eli katresnane 100% buat masuk pribadi. Mesti, nggih. Alhamdulillah. Sakniki sampun lenggah jejer piantun loro. Muga-muga dadi keluarga kang sakinah mawaddah lan warahmah. Amin. Lan muga enggal-enggal pinaringan putra putih sing soleh lan soleh. Nggih. Benten kalih tresnane jenengan. Kepiye? Kaya kuwi apa? Jangan umbut. Apa kuwi lah ya. Mas Untung, selamat siang. Caca Handika kok wonten Caca Handika saking Wonogiri. Ingkang pundi? Mas Putri. Kumis. Sugeng rawuh, Pak. Nggih. Halo. Kita kan kanca. Ayo. Kita kan kanca. Tak kira garwane Bu Inul Daratista. Oh iya, mah kaya Mas Adam. Nggih, kumise. Ayo. Sehat-sehat selalu Mas Putri. Wah, ya Mas Untung bagus, sayur juga luar biasa. Monggo dilanjengaken. Teng mriki sayur-sayuran. Alhamdulillah pancen. Sayur ke warna-warna. Sayur kalau warna-warna. Nggih. Ana sing jenenge wujude lombok. Lombok ke mengku werdi, mengku pesan. Tegese nek wong tuwa adi ngendika ora kena nyela marang simbok. Nggih. Dadi putra ke sak hebat-hebate kaya ngapa ora bisa
ngimbangi perjuangane wong tuwa. Urung nek pengen sukses anakku kudu ngabekti marang wong tuwa. Nggih, leres. Dadi ana kalane apa jenengane lombok ora kena nyelong nalikane simbok lagi ngendika. Nggih. Ya, ana maneh. Terus Nganten anyarku kaya dene wortel. Wortel niku wortel pripun wortel? Kudu sering amor men. Ya dikukur to. Ana meneh. Kendang. Tomat. Oh, tomat. Tomat ana werdine. Barang tuku ning iki. Iya no. Kok nggo mik. Ayo. Yo dibacotake. Mangka kenas. Oh. Ngono katresnanku sampun katur Pak D. Iki mau katur kanca-kanca sinoman sumangat. Disepoti Mbak Sendul disepoti Mas. Rawuhe Mbak Sendul disepoti. Yo. Tene Mbak Sendul ora ketang siji. Mbak Sendur, ayo diastomikipun, monggo diastom. Ayo Pak, otek ogleng. Ayo bapake, ya kene bapake. Ya, kepriwe kiye kene men semangat kaya gue lah. Kepriwe, lah karikane Pak. Iya, pengen ngancani Mbak Sendur ngendikane. Ayo, endas pundi Mbak Ayu, endas pundi, ayo. Ayo kene. Ayo. Kempleng Mas jarine Mas. Ya. Lah kita kamaning ya kamaning kaya kuwe penggemar-penggemare kudu lila ki mancan penggemar. Lila ya kelas banget ya kene. Jenengan ki kancane oke nang ngendi-ngendi ana dadi aja kuwatir. Oke. Iya. Lagunipun Kempleng. Kempleng apa? Dure kan ngotek ogleng. Oh, saged. Aja kuwatir. Yo. Lah ora ngandel temen ya, Pak. Ora apa-apa. Yo. Jare Kempleng. Mengko sesen kedua. Lah tuh ngotek Isih weruh sak daerah kaya ora weruh kebangetan. Monggo sarengan candu irama.
apa pindah. Sukses selalu, sehat selalu Mbak Sendur. Ayo. Ya. Katur Bapak Ibu, monggo dipun kersakaken ingkang ngersakaken bakso amrih padaran anget menika wonten wingking. Es krimipun wonten, es kuwutipun wonten. Nggih, bakso nggih wonten, Pak Dik. Nek kula mboten perlu ngombe es. Terus aja mimik napa? Mergani aku adem ning kene sandingan karo kowe. Pancen nyandang kowe pancen rasane kaya siniram tirta wening saking Telaga Edi. Rasane adem asrep. Adem nggih. Yo diaturaken sarengan candu irama. Kali ini dihadirkan buat Bapak Ibu semuanya. Selamat siang, selamat mendengarkan.
sisa cinta. Sisa-sisa cinta. Gini Nduk. Nggih. Kanca-kanca sinoman njaluk lagu Lagune napa? Cinta Merah Jambu. Cinta Merah Jambu. Ibu-ibu juru masak juru adang Pak Teguh nderekaken Sugeng Kundur. Keluarga saking Singosari nggih. Monggo Cinta Merah Jambu. Spesial buat mas-mas sinoman.
Mas Narko, Rizky Motor, Mas Panjang, luar biasa. Matur nuwun rawuhipun, berkah barokah sehat selalu, nggih. Nggih. Monggo diaturaken. Wonten. Terima kasih. Goyang Bu, yo.
nggih, matur nuwun. Wah, nggih. Oh, Mbak Nganten, Mbak Eli. Mbak Nganten mau nyanyi sendiri. Mbak Eli, boleh dong sini. Oh, nanti ya. Oke. Oh, sini. Ayo Mas. Didueti gala-gala ini. Monggo. Wah, Mas. Makasih. Mbak Wati, Ya Allah. tak carikan yang muda. Pinteran jenengan. Aku seneng nek ngerti kowe bahagia. Ning aku yang tertindas. Anggepen kula niki 19 tahun ya, Dik. Nah, apa-apa pancen kudu ngono. Alah malah 16. Monggo dengan Mas siapa ini? Mas Boboho. Kacamatanya enggak dipakai. Sing siji tinggal Fatih. Lah iya. Monggo Mas. CI. Rasanya rindu di hati, tiada terkira itu segala-galanya, tiada terkira itu segala-galanya, tiada terkira itu segala-galanya, tiada terkira itu segala-galanya. Rindu gayamu ketika bercanda, tawa lepas renyah ceria. Rindu gayamu ketika bermanja, meluluhkan segenap jiwa. Ketika ku bersedih, lama sudah ku menanti padamu kasih, setelah lama ku tinggal pergi. Tiada terkira itu segala-galanya, tiada terkira itu segala-galanya, tiada terkira itu segala-galanya, tiada terkira itu segala-galanya.
Ketika ku bersedih Mau nambah lagi? Yang nyanyi sendiri? Enggak. Luar biasa sekali. Terima kasih. Nanti lagi ya. Kalau dulu tos dulu. Oh mau karaoke. Lagunya apa? Mungkin menopo.
kita satunggalipun duet sampun kaaturaken. Nggih.